Nglinting, Pak. Kantem kowe. Mbakku ngendi ki ya? Lumayan ku mbako dhuwur ku kowe nang mbako urung apik ku, Pak. Anu masalah cuacane ya kok ngene kok. Ora apa-apa. Sing penting ngebul, Pak. Nah, sing penting ngebul. Pak. Piye Andani, Pak. Piye? Ono cewek, Pak. Oh iya. Tenan iso jak nyanyi. Gak tempura. Yo, gandem ora gandem, mosok tak tawake sama. Oh, ngono. Wes, agore ini jasa delok. Nah, nang bulurah piye? Ah, gampang nek bulura. Pikir keri. Mas, Lanang apa ora Wis pro entek ki? kene engko tak jairene. Oh ya, siap po. Mbak Enta? Mas Nur, Nggih. Aku wah apik, Mbak. sekarang nanti jenengan. Harus jalan-jalan terus rapat karo Pak Kades. Oh, rapat karo Pak Kades. Wis rata ketemu ya Dewi. Iya, Mbak. Piye, Mbak? Karena apa Mas? Ono nganu ki, Mbak. Arek dijaki karo Pak Lurah. Ayo jek. Ayo Pak Kades Juhu to Pak Kades, Pak Widi. Nanti, Ayo wis mbok wae seneng-seneng. nanti wonge. Ayo kamu kono, Mbak. Ya. Gue disamperi ya. Oh iya, siap. Ya wis ngono ae, Ya. Mbak. Oke, Tak Mas. nganu sih. Oke, siap. Prege Aman, Pak. aman. Aman. Nanti kirene. Oh, benar. Siapa ini? Hen. Oh, Mbak Henta. Jadi bisa nyanyi. Apa nggih? Sing ngrasakake nyanyi. Nyanyi? Nggih Pak Lurah. Wedi kali garwane ditukar. Wah, oh engko brengose sekene kok wedi karo bojone. Ayo, ayo wani kok. Wani. Oh, lanang kok. Oh, yakin. Heeh. Berarti Oh, siap kok. Engko bengi langsung cus. Jenengan yakin arek karo aku. Nek didukani karo bulurah piye sampean wani, Pak? Usah kok yakin kok. Bulurah aneh-aneh tak balik kene maratuwa. Wedi karo bulurah. Ora bulurah gampang aturane iki. Masa wedi Yakin, tenan. yakin ora wedi mbek bulurah.